campur sari ringkes sekar madu ingkang dados pangarsaning adiku dhewe Dimas Kengrayi Katirin. Lah iki mung Mbak Yu kok ora nderek ya? Oh, ngaten. Nggih. Keparengipun ingkang sampun pikantuk sampur pakurmatan keparenga jengkar saking sasana palenggan tumuju dumateng sasana budaya. Monggo campur sari langsung tayub menika mangke sageta dilestarekne ngantos purwakaning pagelaran ngantos sonten boten napa-napa.
pangok